Dibawani? Nggih dibawani Mbak, monggo. Parwan nggih, Mas. Nggih saged. Heeh, kula mboten seneng nek serakah. Mbak Pipit, inggih kula babagan protokol kesehatan kirang pono. Menika jenengan ngagem nopo, Mbak? Oh niki, pelindung wajah. Pelindung wajah. Mungkin kalau pakai bahasa Inggrisnya itu susah. Jadi kalau beli bilang saja pelindung muka. Ingkang sedia wonten pundi menika ingkang jual? Sekarang dijual umum, ada di toko aneka serba, ada aksesoris itu semua ada. Di apotek juga ada. Alfamart juga ada. Ada. Alhamdulillah. Sekarang di mana-mana terjual. Sekarang bebas. Untuk menjaga kesehatan lebih gampang. Ya. Nggih, Mbak Jan. Lanjut, Mas. Kapan katakan cecer lan wong ayu. Monggo. Dawai pun langgam ngidam sari. Sesarengan konco-konco Sekar Bima atur konjuk bisusumur pen campur sari konjuk portamu agung sedaya kemawon kanthi atur sugeng dalu sugeng hamriksani. Sumangga. Thank you.
dalu sang saya mateng Mbah Lawuk ya jan. Matur gongi panuwun Pak Pipit, sampun kersa paring panglipur kanca para tamu kakung saha putri, mugi saged dados jampi saya, nggih.